Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Iyet Ilma Mutahidah saka Offering A22. Video niki damel UTS mata kuliah pembelajaran bahasa daerah di SD, Prodi Pendidikan Guru Sekolah Dasar, Fakultas Ilmu Pendidikan Universitas Negeri Malang. Ing video niki kula badhe nyeritakaken dongeng fabel kang duweni irah-irahan Raja Alas kang angkuh. Ing alas gedhe lan ijo urip sawijining singa kang sombong banget. Nanging singa tansah rumangsa yen dheweke minangka kewan sing paling hebat, kuat lan perkasa ing antarane kabeh kewan ing alas. Dheweke kerep nuduhake kehebatane kanthi ngaum banter lan mamerake awak gedhe nalika medeni kewan liyane sing luwih ringkih ketimbang dheweke. Aku singa, Raja Alas. Aku panguwasa ing alas iki. Aku kewan kang paling hebat, kuat lan perkasa. Ahum. Ing sawijining dina ana serigala mlaku-mlaku ing alas lan liwat ing ngarepe singa. Amarga rumangsa ora diajeni, singa ngendhek serigala kuwi kang wis wani lewat ing ngarep tanpa izin. Mandeg serigala, kowe wani tenan liwat ing ngarepku. Ora ana kewan liya sing bisa liwat tanpa izinku. Amarga aku raja. Apa pancing bener yen kowe sing paling kuat lan paling hebat ing alas iki? Pancen, aku Raja Alas. Ora ana kewan liyane kang bisa ngalahke aku. Serigala ora seneng karo sikape singa kang sombong. Dheweke mutusake kanggo nguji kehebatane singa. Serigala banjur mesem lan kandha marang singa. Yen ngono, aku duwe tantangan kanggo kowe. Kita bakal balapan ndeleng sapa kang luwih cepet lan luwih kuat. Yen kowe kalah, kowe kudu ngakoni yen ana kewan liyane sing luwih unggul saka kowe. Esuke kabeh kewan ing alas padha kumpul kanggo nonton balapan antarane singa lan serigala. Kekarone katon siap-siap kanggo saingan. Ora ngenteni suwe, balapan diwiwiti. Singa lan serigala wiwit mlayu kanthi cepet banget. Bruk! Ing tengah dalan, singa tiba. Dheweke ora weruh yen ana wit gedhe kang meh rubuh ing ngarepe. Singa ketiban wit kuwi. Saka kadohan, serigala wis ngerti yen wit kuwi bakal ambruk. Mula dheweke ngindari wit kuwi lan mlayu cepet ngliwati singa. Ora suwe sawise iku, serigala wis tekan garis finish. Kabeh kewan padha bungah lan nyambut serigala. Dheweke seneng banget amarga bisa ngalahake singa kang sombong. Kewan-kewan kayata kidang, manuk, tikus, bajing, kelinci lan kewan liyane ngucapake slamet marang serigala. Sauntara kuwi, singa kang kalah rumangsa isin amarga jebule dheweke ora sehebat kaya sing dikira. Singa lesu lan getun amarga wis sombong. Dheweke uga sadar yen ana kewan liya sing luwih unggul. Wiwit saiki singa janji kudu andhap asor marang kewan liyane. Saka dina iku, singa dadi kewan sing becik lan ora tau pamer. Dheweke karep nulungi kewan-kewan liyane lan jaga keamanan alas. Kajaba iku, singa uga golek panganan kanggo kewan ing alas, banjur dipangan bebarengan. Saiki kabeh kewan ing alas urip rukun. Nah, saka cerita iki bisa dimengerteni yen sikap sombong ora bakal nggawa kebecikan kanggo wong. Wong sing sombong ora bakal disenengi wong liya. Sauntara kuwi, sikap andhap asor luwih diajeni dening wong liya. Wong sing andhap asor lan becik tansah disenengi wong liya lan bakal nduweni kanca akeh.
Matur nuwun cekap semanten ceritanipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.